Pilih dino iki. Biasanya gini, pasti apa yang biasa. Soalnya rapopo, dan sana sing ngobrol. Iya Bu, tapi bulan iki pun bayar kuliah adik. Kula mesti mboten sampe maringi adik atau. Rapopo le mengkokan mesti sing sabar ya le demi adik. Nggih Bu, kula saben. Nggih pun tani kula ngandungnya nggih. Yuk Fit, apa surat? Sampean mboten baca penggawean ayo jomel kula jomel bayar kuliah anak kula yuk. Loh, gak ono yuk. Nek gelem pengen ngewangi aku mbak-mbak, engko tak kei duit. Ya apa? Mboten apa-apa yuk. Suwon nggih yuk, sithik-sithik damel tambahan. Ya wis, ayo yuk, mel aku. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang untuk aku anakmu, ibuku sayang. Kalian dhisik wae. Engko nyusul ya Jul, aku mbek Fania dhisik. Iya, aku nyusul ambek Zaki. Iya Jul. Kowe kate mau cetan dengan tim. Iya, aku luwe. Walah, ya. Hai. Jul, aku oleh njaluk dhuwit man ya. Iku kate tuku mangan. Oh, iya. Yo iki, kamu tak aku jalan sik ya. Tapi lo Jul, kowe ora pegel tak juga nunggu ambek Zaki terus. Zaki lo orang pisan pindo ngono nang kowe. Ya wes Zaki kan pacarku. Tapi lo Jul, Zaki lo. Jul, aku ngomong apa karo arek kok koyo serius menmu. Oh, orang kok. Wes ini lu. Tas nama Mas Pamil. Mas. Tunggu aku kembali lagi esok pagi. Tunggu lebih baik, cari panggilanmu, jadi lebih baik dibanding diriku. Untuk sementara ini aku mengembara jauh. Saat dewasa kau kan. Iyalah, ya tak men. Sebenarnya cukup kamar budaya dikit. Lho, kowe langsung mulai ta? Iya, berarti aku langsung mulai. Tapi aku oleh ya njaluk dhuwit maneh. Loh, gawe apa? Ya iku biasa kayak kuota. Oh, Nah, sudah sang ya. Wes aku tak mulai sik ya. Assalamualaikum. Iya, dari kuliah nih. Yang ini ku Mas.
Duitnya piye, Dik? Mas durung ana duite. Jomblo Mas, itu kan urusanmu. Tapi Yo, Jul, tas, kelambi lanang. Iki nggo duit kuliahmu. Loh, ngapa? Ikan nganggo duitku. Duit sing mbok jaluk nang aku karo ibumu iku kanggo bayar kuliahmu, Jul. Dudu gawe gengsimu, apa maning uripi lananganmu. Kowe ngerti apa dadi aku, Mas? Aku ya pengen dihargai. Dihargai orang nganggo cara ngapusi. Wis cukup, aku ora gelem diomongi. Aku kerja, numpet izin. Mung kowe iso kuliah, Dik. Iki gak kaya aku. Nanging kowe malah ngremehke perjuanganku. Wis mulak. Wis. Wis lagi nak. Wis. Loh, iku larang lho iku. Kakmu pintu iku ndi? Oh ya jelas, larang ya. Lah wong aku ya ana donature. Sopo donaturmu iku? Wis, adalah pokoknya. Padahal iki duwite teko pacarku. Hihihi. Lah iya, ibune ambek Mas nek kerja ora koyo ngono. Lah iya. Ngene ku ibu lan Mas kerja, ngene sing gak tanggung biaya biaya kuliah. Kurang malah pacaran sak penake dhewe gak ngerti wayah. Lah iya, kon ro ibune lo sampe boros nang aku. Loh, gak ero aku yo, aku balik kampung. Ket kapan iku? Walah, suwe yo. Walah, sakno yo yu. Iki yo yu, ana tambahan klambine anakku sing wedok. Walah yu iya, tak lepitane pisan. Sampeyan iku jang sregep yo yu. Anakmu ning omah ngerti to ibu nenek penggaweane abot koyo ngene. Kersane yu larene seneng-seneng dhisik. Kula senenge kari mbebas ngopo. Sing kuat yo yu. Awakmu wis ditinggal bojo kerja adoh, ngingoni anak loro. Tak sumana rezekimu lancar terus yo yu. Iya yo, suwun yo yu wis ngekek aku penggawean iki. Aku paling iso ngrewangi Iqbal. Tak tinggal sik yo yu, nek pegel reno jadi peksa. Nggih yu. Campur gue, nek ganti. Iya. Aku dhisik ya, Jul. Julia, bisa kesini sebentar? Oh, enggak, Bu. Nggih, Bu, wonten apa? Ini, Jul. Ibu oleh laporan saking keuangan yen UKT-mu durung lunas ya? Ya, anggen apa, Bu? Iya, Jul. Iki nek durung dibayar nganti semester akhir. Besok melu ujian, Bu. Loh, namun iki tasik diupayake, Bu. Menapa mboten saged nyuwun dispensasi? Dispensasi wis lewat, Jul. Nang diurus nggih. Emane nang di tengah dalan, Jul. Nggih, Bu. Monggo. Jul, kenapa? Bicara ngomong apa? Kok raimu petengen toh?
Bukan itu nunggak rek. Aku gak ngerti kudu piye. Sakjane aku wis suwe pengen ngomong iki nang kowe. Kowe sadar ora saiki kowe koyo ora duwe rem. Nandi-nandi karo Zaki. Dorong biaya Zaki sing gawe kuota lah sing gawe ini. Tapi Van, Zaki iku pacarku. Dhek sing nggarai aku semangat. Tapi kowe luwih pentingke Zaki tinimbang liyane. Ibu lan masmu kerja koyo ngono. Iya Jul, Fania kuwi bener. Seharusnya kowe ku izin. Kowe ku ndelok ket pacaran mbek Zaki, kowe ku lali sapa sing berjuang ning mburimu. Jul, untung kamu seneng kene. Untung kamu seneng kene. Aku oleh njaluk duwe maneh enggak? Kowe merene mung arep takon duit. UKT ku nunggak. Duit sing kanggo administrasi malah entek kanggo kowe kabeh. Lho, kok nyalakno aku? Kan sing ngajak dolen ya awakmu, sing traktir ya awakmu sing nawani. Kok niki dadi arek ya aja pelit lah, Jul. Aku ora pelit. Aku mau sadar. Bener jare kanca-kancaku. Kowe iki mau sayang duitku, ora sayang aku. Ibuku kerja banting tulang nggo aku. Masku kerja rekoso nggo aku. Tapi duitku kabeh nggo awakmu. Halah, kok niki kakean drama. Lek kon gak gelem ngewangi aku, gak usah kakean ngomong. Kok niki ngisin-ngisini wong. Ya wes nek ngono karepmu. Luwih becik awak dhewe bubar wae. Ya wis karepmu, paling meneh awakmu ya sik golek aku maneh. Waalaikumsalam. Duduk, mana balik? Terus maaf dulu. Yo, Jul, kowe pernah nih. Kenapa? Mana masalah nih kampus? Lu Mas, Julia mau ngapura. Julia sampai ngapura sih. Ngapura apa, Ndo? Anak apa? Mas, dia nyesel. Dia sih nanggu UKT. Sudah berarti kafe. Duitnya terus kangge saya kali Zaki. Jul, aku kerja sampe wengi. Ibu krono rene golek tambahan. Mung gawe kowe. Kok kowe tega? Nggih Mas, Julia janji kerja dari akhir. Wes, Nduk. Pokok saiki kowe wis sadar. Aja maneh-maneh mbaleni kedadean sing wingi yo. Apa maneh mergo wong lanang sing ora bener. Tumbuh lebih baik, cari panggilanmu, jadi lebih baik dibanding diriku. Untuk sementara ini aku mengembara jauh. Saat dewasa kau kan mengerti. Saat engkau dewasa dan aku kian menua, citaku berpulang lebih awal tidak apa. Berjumpa lagi di sana, aku tetap sama. Saat engkau teringat dengar kita mana kalah. Maaf atas perjalanan yang tidak